bocah oleh Agus. Mbah Hewo. Aku ana ulang ngalahno Agus. Mbah Hewo. Ana apa? Dede. Apa dadak kaget? Yo. Kowe Mbah Hewo. Ora. Yo, kowe apa? Aku Joko Kendil. Yo. Apa njene ku aku? Ora bisa. Joko Kendil kuwi aku. Wah, janji wong. Kowe ali anu ngono. Aku maleanmu. Ulang raya buta. Ulang raya itu. Lah kowe ra Aku kono. tak ngono Mbah Hewo. Mbah Hewo. Aku ana Agus Mbah Hewo. Agus udah kemaafan dulu. Lagi tua. Mbah Hewo. Aku ana Agus Mbah Hewo. Wes kok lagi tu. Wah, musik dah iki. Diajeng Widyawati. Iya, Kakak. Marem jroning atiku. Sakwise aku bisa sandingan kelawan sliramu, Dian. Ora mung sampeyan sing marah. Lho, Diajeng. Sing goblok kuwi kowe apa aku? Yo kowe. Ya kowe. Mau lah kondo. Lah aku udah kemaafan dulu. Wes tu. Yo aku ben udah kemaafan nemu ya tu. Iki kowe wis maleh aku. Lah ngopo dadak metu? Aku. Sing goblok ya kowe. lho piye to, Kakak? Kalau deh. Piye lho? Anda membawa ya. Nek aku wis wejo. Ndek bojo. Aku oleh hadi Agus. Iki alianmu. Aku sapa? Dadi bagus. Iki alianmu deh. Diajeng. Iki bagus iki Iki sampeyan. penting. Diajeng Widyawati. Bagus kok milih elek. Ya apa? Wah, jadi